nganggo apa? Iwak. Iwak kuwi. Ya Allah. Pinter mbok iki iwak, Mbok. Iki iwak regane larang banget, Mbok. Ya Allah. Enak yo? Enak. Enak banget. Enak Oh, banget. oncen mbok kowe nyong tuku loro, Mbok. Wingi iwak, siji iwak grameh karo iwak mujair. Tambet le. Oh, enak yo. Tak nyecep iwak yo, Mbok. Kono Wak. Iwak enak banget. Riko madange tak oke yo. Entek serenjing. Tak serenjik. Iwak apa, Mbok? Wak sapi. Iwak sapi. Pinter kan si Mbok. Sesuk mangan kok ngene seminggu ya. Seminggu tak pakani ngene ya. Mati nek kakane kok kene wae. Ajarane iki iwak, Mbok. Kok ngene rong dino le. Enak yo. Enak. Enak banget yo. Heeh. Nyong enak banget tok mbak man sapi. Mantul ngono.